ngamuk. Wengi kuwi pinuju padang rembulan, langit padang sumilak, cahyane rembulan katon indah banget. Desa ing pinggire kali Praga iku sepi, mung sedilo-sedilo keprungu swara mesin kendaraan sing liwat. Embuh arep tumuju menyang endi. Sakwijine omah ing pinggir dalan aspalan, latarane katon basah-basah. Amarga kabeh wit-witan gedhe ing platarane ditegori. Wit jati sing wis gedhe banget uga ditegor. Kethokane kayu, pang lan godhonge isih blasah ngebaki latar. Semono uga wit klopo pirang-pirang kabeh ditegori resik. Blarak-blarak morat-marit ngebaki latar. Uga isih ana sisa degan lan manggar enom. Manggar enom sajake arep diolah digawe gudeg. Bisa kanggo kanca mangan sego anget. Malam Jumat kliwon nalika tamu-tamu sing arep mujahadah wis padha teka. Kuri menyat saka lungguhe. Aku tak melu mangan degane ya, Bu. Kene nyilih bendune tak nggo mlathok. Iki mesti seger banget banyune. Lan degane uga maknyus. Tembunge Kuri marang Bupawiro. Nyokang, iki bendune. Wis gek dipagas degane, dirasake degane lan banyune seger tenan kok. Kuri banjur mlathok degan. Ceras-ceres sedelo banjur ngombe banyune glenggang-glenggeng nuli mangan degane. Bubar mangan degan, Kuri glegeken sajak lego. Wah, enak lan seger tenan degane. Wis suwe aku ora mangan lan ngombe banyu degan, Jebu. Kandane Kuri. Sawentara kanca majelis mujahadah wis padha teka. Ana sing saka Mrebah, Klaten, Prambanan, Piyungan, Pleret, Banguntapan, Bambang Lipuro, Sayegan kanthi numpak kendaraan mobil, lan ana uga sing numpak sepeda motor. Kendaraan banjur padha diparkirake rapi. Srianti sak mobil wong limo. Ya kuwi Pak Yanto sing kagungan mobil Pajiro. Yo sisan nyopiri Rohmat, Pak Atmojo, lan Pak Maman. Ing perjalanan tumuju telatah pinggir Kali Praga kuwi, Pak Yanto cerita. Bu Srianti, kula remen saged nderek Pak Kiai. Perlu amalan zikir lan sulawat amargi saged kangge ibadah lan pados tentremipun manah. Srianti mangsuli. Inggih leres Pak Yanto. Kula rumaos bejo saged nderek dados muridipun Pak Kiai amargi tansah dituntun lan dipun ngetaken supados tansah tumindak sae mboten pareng tumindak maksiat. Ugi saged nderek mujahadah solawatil wahidiyah ingkang iktibak pondok pesantren Kedunglo Kediri. Ora suwe lakune mobil Pajiro wis tekan pintu gerbang omahe Bupawiro. Pak Maman kondo. Pak Yanto, alon-alon sampun dugi griyanipun Bupawiro ngajeng menika. Lakune mobil kari alon-alon. Banjur mlebu pekarangan lan diparkirake ing latar
sing cedak ketokan kayu glugu lan kayu jati sing isih pating selengkrah durung ditoto. Ora suwe Pak Kiai sak rombongan saka Sleman uga rawuh. Kabeh kadang majelis banjur jejer caos pakurmatan lan salaman marang Pak Kiai ngaturake kawilujengan. Sakwise Pak Kiai lenggah, kabeh pasarto banjur padha lenggah. Wedang kopi lan panganan jajanan, ya kuwi kacang godhog, resoles, ager-ager lan gedhang godhog banjur kapasrahake supaya padha diunjuk lan didahar. Monggo para kadang kasumanggaaken ngunjuk lan dahar rumiyin ingkang prayogi, kendikane Pak Kiai. Anggota-anggota majelis padha ngombe kopi lan ngadepi pacitan sing wis dipasrahake. Pak Kiai ngendika maneh, "Para kadang majelis, boten ngirangi kamardikan nggenipun ngunjuk kopi sohdar. Monggo sinten ingkang badhe matur utawi nyuwun pirsa, kula caosi wekdal saderengipun mujadah kawiwitan." "Kula badhe matur Pak Kiai," kandhane Bu Pawiro. "Monggo Bu, lajeng ngendika mawon." "Ngeten Pak Kiai, kula ngaturaken agunging panuwun dhateng Pak Kiai. Dene ibu kula sampun kaleksanan operasi katarak lan sak menika peningalipun sampun padhang. Lajeng anak kula jaler ugi sampun manut boten nesu-nesu dhateng kula." "Nggih Bu, sedaya menika awit dzikir lan selawat panjenengan ingkang sampun dipun usulaken dening Mbah Yai lan tinampi dening Gusti Allah. Mila ampun ngantos pedhot anggenipun amalan mujadah maos zikir lan selawat. Gandeng sampun dungkap wekdalipun tabuh 23. Monggo mujadah enggal kawiwitan dibuang rasa ngantuke. Lenggah sila ingkang prayogi pripat merem nanging boten turu. Ampun ngantos wonten ingkang ganduli donga. Kabeh pasarta majelis derek makmum Mbah Yai." "Kabeh pasarta majelis derek makmum Mbah Kiai. Tasbae dewe-dewe wis ing tangan sing kanggo etungan cacai kaya sing wis kadhawuhake," ngendikane. Angin wengi tumiyup banter, bawa krasa adem lan ing awak krasa pating brinding. Donga zikir lan selawat wis munggah tekan langit. Tasbih sing kanggo etungan mubeng saya banter. Luweh-luweh tasbihe Pak Kiai. Keprungu Pak Kiai nyeblakake tasbihe bola-bali. Wengi kuwi Sriyanti weruh ana munyuk gedhe banget. Rupane ireng, untune mringis, matane mencereng. Mluka-mlaku ing kebon jati sing wite bar ditegor. Suwe-suwe munyuk mau ngamuk, nguncal-nguncalake kayu sing pating slengkrah. Sriyati banjur luwih konsentrasi, lantas beh banjur disabetake ngenani munyuk mau. Munyuk mlayu, nanging teko maneh karo mencereng. Sriyati gage nyabetake tas bae, pener endase munyuk. Munyuk meringis lan rubuh. Banjur ana geni sing ngobong jasate munyuk kuwi nganti entek. Katon kebul sing munggah lan plas munyuk iku sirna. Sakwise kuwi Sriyanti weruh ana wong numpak montor ijen ing dhuwur sesek kali gedhe. Sakwise tekan sabrang kali, wong mau liwat dalan limit pinggir kuburan. Banjur bisa tekan dalan aspalan amba. Dheweke nerusake lakune nganti ora katon. Uga weruh ana wong kakung sing sandhangane klebus lagi golek wedhi
ing tengah kali. Jam siji bengi Mujahadah wis paripurno. Sriyanti banjur matur marang Pak Kiai. Pak Kiai, kula badhe matur nyuwun keterangan lelampahan ingkang kula panggihaken nalika kula wau Mujahadah. Monggo Bu Sriyanti ngendika mawon. Sriyanti banjur ngaturake apa sing diweruhi marang Pak Kiai. Inggih Bu Sriyanti, munyo ingkang kobong wau inggih menika hawa nepsu. Saksampunipun Mujahadah lajeng sirna, dene tiang liwat sesek menika nedahaken bebaya ingkang ngadang. Nanging kanthi Mujahadah saged aman lan saged nglajengaken gesang sekeca. Dene tiang patus wedi menika intinipun tiang gesang kedah ngupaya methuk rejeki sinaosa rekaos kedah ing dalan ingkang dipun ridhoi pangeran. Ing pungkasan Pak Kiai ngendika, monggo para sederek, zikir lan sulawat kudu ditetepi. Aja nganti tumindak maksiat, aja nganti selingkuh. Thank you.